panas sih, Lek? Sulopo ya panas sih yang jenka umum. Lek gak panas ya, kudu sulopo ya, Lek. Panas-panas gini, paling enak ngombe es teh ya. Tapi si ono pilihan sing luwih sehat mana, Lek? Apa itu ya? Awan-awan gini, paling enak ya mangan buah lo. Buah, rek, buah. Wah, ketepaan iki, Lek. Ana cah ikin bakul buah lewat. Tuku buah ta, Rek? Seger-seger lho, Rek, buahe. Iya, Cak. Cuaca panas ngene, paling tepak mangan buah, Cak. Wah, ya bener iku. Buah iku mengandung banyak vitamin, Rek. Awake dhewe kudu akeh-akeh mangan buah. Iya, tuku buah semangkae, Cak. Tuku semangkae loro ta, Rek? Situ ae, Cak. Lho, kok cuma situ? Kan iki arek loro. Ngilitan, Cak. Semangka situ gawe alek lolo. Oh, ya gak popo lah, Rek. Paham aku. Iki semangka e, Rek, tak iris kalian dadi loro ya. Suwun ya, Cak. Pancene ya apa maneh, Rek? Wayah corona ngene, sepi kabeh. Daganganku ya sepi. Iki aku kait isuk ae dodolan rujak dan buah. Gak ono sing tuku. Lah, iya ta, Cak? Melase, Cak. Iya, Rek. Ya lagi ketemu awake peno iki mau ae. Iku ae ternyata cuma tuku semangka sak iris dibagi loro. Nasib. Sabar, Cak, sabar. Sing penting tetap berusaha. Rezeki wis ana sing ngatur. Pinter arek-arek iki. Sik cilik ae wis pinter ngene. Apa maneh somben nek wis gedhe? Dadi apa ya? Ana maneh, Cak. Aja lali ndonga malang Gusti Allah ben dagangane sampean lalis. Wah, iya, Rek. Cocok iku. Ya wis, tak ndonga dhisik, Rek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Gusti Kang Maha Sugih. Kula nyuwun laris dagangan kula. Enten sing tumbas rujak utawi buah. Kata pokoke tumbase wakeh. Kata sangat nggih, Gusti Allah. Amin. Wah, ketepaan iki, Rek. Ana caikin dodolan rujak. Ana apa emang Mas Dafa? Aku wis muter-muter keliling komplek kait mau golek bakul rujak. Gak nemu, Rek. Lah kok ketepaan nang kene ana caikin bakulan rujak. Rujake sampean pangan dhewe apa kanggo sapa? Iki mau titipane teko ibu-ibu hamil, Rek. Wayah corona ngene, akeh ibu-ibu hamil podo ngidam rujak buah kabeh. Wah, bakal tuku rujak akeh iki, Cak. Dongane sampean terkabul, Cak. Lalis, Cak, rujake. Alhamdulillah, matur nuwun Gusti Allah. Rujakku bakal laris iki. Bungkus rujak piro, Mas Dafa? Bungkus rujak 7, Cak. Rujake pedes kabeh, Kak. Sing loro gak pedes, Cak. Berarti sing 5 pedes ya, Mas Dafa? Iya, Cak. Sing loro lomboke 3 ae, Cak. Sing loro maneh lomboke 10. Sing sitok lomboke 8. Sing sitok maneh lomboke 12. Sing gak pedes, Cak, bungkus kate nanas. Waduh. Sing situ atek nanas. Sing gak atek nanas uyahe siti ae. Sing pedes atek nanas kabeh. Sing telu atek jambu. Waduh. Sing situ gak atek kates. Sing liyane atek kates kabeh. Terus ana situ sing gak atek bengkoang. Sing atek jambu uyahe rada akeh tapi terasi siti ae. Sing telu gak apa-apa terasi akeh. Sing gak atek jambu aja asin-asin. Sing gak atek kates ditambahi bengkoange. Sing lomboke telu mau atek bengkoang tapi gak atek dondong. Sing loro pedes mau gak atek kates tapi dondongnya sing akeh. Wes dong, Cak. Lho, Cak, saiki nang ndi iki mau wonge? Lah kok ilang? Boys, selamat datang di pesawat luar angkasa. Awake dhewe duwe misi menuju planet Namek. Awake dhewe kudu iso bertahan yo, Rek. Kudu kerjasama. Nek ana kerusakan pesawat kudu didandani bareng-bareng. Oke, siap Mas Dafa. Oh iya, soal persediaan makanannya ya apa Mas Dafa? Persediaan makanan aman, Rek. Iki ono sangu, teko bumi. Jajanan Odading mang oleh. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Loh, kok Odading mana? Jale wingi wis episode terakhir. Santai aja, Rek. Gak usah melayer. Nang episode iki, Odading mang oleh hanya peran pembantu. Kamsute ya apa Mas Dafa? Kamsute ya hanya pendukung cerita, Rek. Oh, ngono ta. Terus ya apa cetai? Pel olang oleh Odading pilo. Iki jumlah Odading mang oleh ono telu lek. Awake dhewe kudu hemat ben persediaan makanan iki isok cukup sampe teko planet Namek. Pel olang jatai siji Odading, gak oleh lebih. Waduh, lampu mati, Rek. Wah, kudu ono sing ngecek nang luang tenaga lek. Coba iki sing bagian listrik. Aku mau nang luang tenaga lek. Aku wedi peteng. Apa? Wedi meteng. Peteng woi, bolot. Wala wedi peteng. Takut gelap ta, Rek. Ya apa? Lek alek telu ngecek baleng-baleng. Ya wis, gate kesuwen. Ayo budal.
Lho ternyata listriknya njeglek rak. Iku nang nol ta lek. Ya wes ndang dicetek lek ben nyala maneh lampue. Alhamdulillah wes nyala maneh rek. Walah, tiba-tiba cuma listrik njeglek ya rek. Menakno ya, gampang lek. Nek cuma ngulut tok. Halah, ngono mau kok ate wedi peteng balang. Astagfirullah. Ana apa mas Jafa? Jajan udah dimang oleh kok kari sitok rek. Loh, loh. Kok iso? Sapa darurat? Ayo ngaku sapa iki? Sapa iki sing mangan odading mang oleh? Ana pengkhianat di antara kita, Rek? Sing jelas kudu aku, Lek. Gak mungkin lah aku mangan odading mang oleh lolo. Wetengku lho, Cili. Lah terus sapa? Lek ngono. Culo paling. Wetenge aleke kan lemu. Enak ae, Lek. Nuduh wong gak ana buktine. Paling pelakunya ya Mas Jafa dhewe. Sembarangan. Kok ngaku iki tenggo odading kok? Lapa kok tak pangan dhewe? Ya mbola. Sopo ngerti, iku mau cuma pula-pula nawali. Asline pingin sampean pangan dhewe. Wah, gak masuk akal iki culo. Main nuduh ae. Gak wis blas. Sik. Aku iling. Culo iku mau kan awale gak gelem budal nang luang tenaga. Alasane sih wedi peteng. Padahal asline pengin dhewean ambek mangoleh. Maksudku pengin dhewean ambek odadinge. Ben iso mangan odading dengan leluasa dalam kegelapan. Ojo fitnah kon yo. Fitnah iku lebih kejam dari fitness. Tapi anak bener penjelasannya bu yo. Culo alasan tok wedi peteng. Padahal asline ingin mangan odading. Waduh gak gak ngono lek. Yo apa sih lek? Ketahuan culo pelakue. Ngomongnya culo mulai kelagepan. Setuju ya bu ya. Culo iki seorang impostor, traitor, pengkhianator. Tapi lek tapi nganu lek. Nganu dilempar lae di luar angkasa ya apa? Ojo lek, ojo. Wes jatuh kesuwen, lempar. Tidak. Alhamdulillah, awake dhewe berhasil menyingkirkan impostor Among Us. Iya rek, coba lek gak ketahuan. Pasti gak cuma odading tok sing dikuasai. Loh, iya ta Mas Jafa. Awale menguasai odading mengoleh. Mari ngono menguasai pesawat ruang angkasa ini. Wah, bener juga lek. Selamat. Untunge kok ketahuan lek culo pelakue. Alhamdulillah. Ya wis lek ngono, ayo kerja maneh. Sik. Iku apa nang untunge sampean? Kok ono wijene? Iku lak wijene odading mang oleh. Wah, ternyata sampean pelaku we Mas Jafa. Ha, kemurane boyo, aku terpaksa nglakoni iki kabeh. Perjalanan nang planet Namek si ada butuh 3 odading gawe persediaan makanan. Sampai planet Namek lek cuma sito pasti bakal mati. Aliran sadurunge sampai planet Namek. Ha. Ternyata bener omongane culo. Sampean impostor yang sebenarnya. Mari ngene, aku sing bakal nguasai pesawat iki. Terus aku iso sampe planet Namek dhewean. Iso bangun omah dhewe nang planet Namek, tuku mobil, buka usaha catering, seneng-seneng nang taman safari, terus naik haji. Pasti bakalan enak uripku nang planet Namek. Gak bakal tak jalno sampean sampe teko planet Namek dhewean. Rasakno iki. Pop mi aqua mijon kopi rek mijone rek mijone. Persediaan perjalanan ke planet Namek rek mijon pop mi. Waduh, dino iki kok sepi banget rek, gak ono uang tuku. Rek, satu pentol Rp500 saja, tapi pentole rodok menciut rek. Asik pentol. Wayae mangan pentol rek. Cak, tuku pentol ya cak. Aku ya tuku pentol ya cak. Laris. Tuku piro rek? Pentolnya kok cuwili cak. Iya cak, kok gak koyo biasa eh. Lho iki pancet rek pentolnya. Mosok sih cak. Iya rek, mosok gak percaya. Tapi kok kita luwe cili ya cak. Lho dikandani kok mesti ngeyel rek. Iku ngono mergo wadah pentolnya tak ganti rodok gede. Makanya pentolnya dadi ketok luwe cili. Ngono ta cak. Masuk akal cak. Iya, masuk le akalmu culo. Wes. Sido tuku pentol gak rek? Sido cak. Aku tuku 5.000 cak. Aku melok boyo ae cak. Dadi situ ambek boyo ta? Iya cak. Maksudku aku njaluk boyo ae. Hehehe. Wow, panjet ae culo iki. Oke, tidak masalah. Tuku 5.000 yo rek. Iki rek pentole. Suwon cak. Wow.
tak boleh inang-inang direk dulu ambek boyo iki ternyata podo nang kene kimpul-kimpul kumpul-kumpul layo iku maksudku rek wayahe tuk pentol rek gak pengen tuk pentol lah Mas Dava. Wah kebetulan iki cak utungku luwe pentol lele sitok piro regoe cak pentole sitok Rp500 rek 500 oleh gak cak. Yo lagi tumon iki rek tuku pentol atik tawar menawar. Ya gak apa-apa cak coba-coba sopo ngerti oleh potongan diskon. Tapi yo nemen Mas Dava sampean tuku piro sih kok atik tawar menawar barang. Tuku satu tusuk yo cak. Sing ngisor dhewe pentol isi puyo, sing tengah pentol tahu, sing dhuwur dhewe pentol cilik setengahe. Sausnya saus tomat hanya ditaruh pucuke pentol paling atas. Mbok, rewel pembeli situ iki. Iki berarti pentole gak dibungkus plastik ta Mas Dava? Gak usah plastik, cak. Engko marakno mencemari bumi ini. Aku tak ngale disi ae lek. Atiku lodo gak enak. Iki Mas Dava pentole. Suwon cak, ya wes lek ngono. Sampai jumpa cak. Dadah. Loh, si Mas Dava burung bayar lo. Sampean ngerti kan, pembeli adalah raja. Dion raja tuku pentol atek mbayar. Lah terus sapa iki sing bayar? Sing bayar ya pengawalku cak. Iku lo, kulo pengawalku. Dadah. Lo, ana apa iki lek? Tajak nang burimu. Oke je. Bareng-bareng ae lo, Cek. Oke, Jen. Suun yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore. Awas dunia panas. Awas jangan kabeh cebome arep bledok.